Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang terhormat ugi ingkang sangat kula hormati sedanten jajaran ketakmiran Masjid Muzhar Arifin. Yang terhormat ugi ingkang sangat kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu jamaah salat maghrib ingkang langsung nderekaken ngaos utawi ingkang mirengaken ten dalemih piyambak-piyambak ingkang sangat kula hormati. Alhamdulillah, dalu niki kula kali panjenengan ditakdir kali Allah sakit kepanggih. Mugi-mugi sedanten amal ibadah kula kali panjenengan diterami kali ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kula kali panjenengan, keluarga kula kali panjenengan pinaringan panjang umur, tetap iman Islam sak lawas-lawase. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saderenge sareng-sareng ngaos, sareng-sareng mau sholawat, sareng-sareng mau sholawat dan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu nutukaken ngaos ngantos maqalah kaifa yashruku qalbun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fit daraini. Amin
Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa hale kaya apa yasruku mencorong apa qalbun ati suwarul akwani kang utawi pira-pira bentuke pira-pira kang maujud iku mung tabiqatun ngecap fi miratihi ing dalem pengilone qalbun. Bapak Ibu, ono dawuh sing kurang lebih diterjemahkan ngeten. Bagaimana hati kita bisa bersinar sementara seluruh urusan dunia masih melekat di dalam hati kita. Kalau Bang Sulimale, bagaimana hati kita bisa bersinar sementara persoalan dunia masih melekat, menancap di hati kita. Ati niku ono kalane ati sing padang, ono kalane ati peteng. Ati niku lek padang dulur bersinar, mengeluarkan cahaya, mudah menerima kebaikan, mudah menerima nasihat. Tapi lek ati niku peteng, hati itu gelap, maka sulit untuk menerima hidayahnya Allah, sulit untuk menerima nasihat, sulit pula diajak untuk melakukan kebaikan. Lapo kok ngono? Mergo atine peteng. Kenapa hatinya gelap, saudaraku? Di antara sekian penyebab ati kula karo panjenengan sing garakno peteng, mergo perkara donya mlebu nang jero ati. Ati niku lek bersinar niku, maaf, muka pun ikut bersinar. Tak baleni. Kok apa tandane ati bersinar njero dodo? Piye carane ndelok? Ati niku lek bersinar, muka pun ikut bersinar. Insyaallah awak dhewe kabeh sing hadir atau yang mendengarkan di rumah, ndelok wajah wong iku iso bedakno. Iki lho kok surem to wajah wong iki. Iki lho kok bersinar, kok mengeluarkan cahaya wajah wong iki. Krasa kok awak dhewe niku. Malah maaf, sekali lagi maaf, ini hanya cerita. Dulu saya ketemu dengan salah seorang pengusaha di Jakarta Selatan, daerah Simpruk, dan sempat komunikasi hampir 10 tahun kali kula. Habis itu beliau wafat. Beliau niku cerita kali kula. Saya itu kalau melihat seorang kiai apa enggak, saya enggak melihat dia ahli baca kitab atau tidak, dia ahli dalil atau tidak. Terus Pak Haji, apa kriterianya Pak Haji? Karena saya orang awam, kata Pak Haji itu, sehingga saya enggak tahu kan dia ahli kitabnya itu benar apa enggak macanya. Ayat yang dibaca itu pas apa enggak, saya enggak tahu, saya orang awam. Kriteria saya hanya melihat mukanya bersinar apa tidak. Dek ngoten kula. Wah, iki ngomongi titik tapi langsung tes ngoten. Lho ternyata podo karo niki wau. Ati niku lek bersinar, maka muka pun ikut bersinar. Siapapun orangnya, ndak peduli
petani, pedagang, pelaut, orang alim, orang biasa, ndak peduli niki. Bukankah Allah mboten mirsani pinter kula karo panjenengan lak ngoten nggih ya? Bukankah Allah tidak melihat kekayaan kula karo panjenengan? Tegas hadisnya. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Sesungguhnya Allah tidak melihat jasad kita, rupa kita ganteng apa elek, ayu apa elek. Wala ila amwalikum. Allah tidak melihat kekayaan kita sugih napa melarat, ndak didelok kali Allah. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Sing dipirsani Allah ati kula karo panjenengan. Ketika hati dibeki persoalan dunya, nyambut gawe eling donya, lek nyambut gawe jelas eling donya nyambut gawe. Mari nyambut gawe istirahat isih eling donya ati kok. Bahkan dalam sholat pun awak dewi niku londo ati isih eling-eling donya kok. Lek leres nggih. Maka inilah yang menjadikan hati kita tidak bersinar. Ayo makani dulur. Silahkan harta dicari, tapi jangan dimasukkan ke dalam hati. Silahkan pangkat diraih, tapi jangan dicintai. Ati niku mung kanggo Allah. Boten kanggo penggawean, boten kanggo duit, boten kanggo anak, boten kanggo bojo. Ati niku mung kanggo Allah. Ketika ati mboten diisi donya, maka hati akan bersinar. Tak paringi sebuah cerita. Pas ngaji babakan koyok ngeten niki, ada salah seorang ulama waliullah kaya raya, namanya Syekh Hasan Al-Basri, waliullah zaman tabi'in. Syekh Hasan Al-Basri niki pas ngaji nanggone murid-muride, Kang, donya iku aja dilebokno nang jero ati. Ngajine Syekh Hasan Al-Basri, salah seorang santri ngacung, Yai, ngapunten Yai, kula tanglet. Ayo monggo Kang, gak apa-apa tanya. Jenengan kok soge Yai? Jenengan ngomong harta ndak boleh dimasukkan ke dalam hati. Omah jenengan berlapiskan emas Yai. Rumah jenengan berlapiskan emas. Temboke berlapiskan emas. Cagake berlapiskan emas. Keramiknya, keramik termahal seluruh dunia. Kok saged jenengan sanjang donya aja dilebokno nang jero ati. Oke, pertanyaan dan sanggahan sampeyan saya terima Kang. Kang, sampean gelem tak kengken? Purun Yai, wong kula santri jenengan. Ya, njupuk banyu sak gelas. Bek mencek ya. Napa bek mencek niku napa? Penuh niki lho nggih. Lek ambil lautan iki bek mencek. Gelek gelas Kang, bek kono banyu full. Siap Yai? Gelek pun namine santri nurut kali kiai. Dibeki kali banyu. Bareng mantun dibeki kali banyu. Kang, sampean lak erolah lek omaku iku apik. Nggih Yai. Pemandangan sekitar omahku apik. Nggih Yai. Ero ta? Sumerap Yai. Mung kula ten mriki. Saiki sing tak jaluk Kang, banyu sing nduk jero gelas lak bek ta. Nggih Yai. Awakmu mubengo omahku. Ana syarate Kang. Banyu aja sampai kocik. Napa kocik? Wandane wong Lamongan. Oh, bang itu nih lho. Oh, ban niku lak kocik. Kamu kelilingi rumahku Kang, cuma satu persyaratannya. Jangan sampai airnya bergerak. Siap Yai? Melampah Bu.
Jenenge banyu nduk gelas niku bek. Gambaran panjenengan nak sakit ngambaraken nah. Melakune banter apa timik-timik? Timik-timik. Alon sak jangka leren. Sak jangka leren. Engko lek angger mlaku obah. Lek obah utah. Wong apa maneh utah. Kocek mawon bergerak mawon ndak oleh. Apa maneh utah. Ku seneni timbangan ditukani kali yai. Ya alon mlaku sak jangka leren. Kok suwe Kang? Alon-alon yai cekak utah. Lek ya wis, lek wis mari rene. Nggih. Sawi dinteni mantun, yai kula pun mantun. Apa sing kok rasakno Kang? Awakmu iso ndelok pemandangan omahku sing apik? Mboten yai. Dos pundi jenengane? Jenengan nak ngengken banyu kuwi golek obah, golek kocek. Apa maneh utah? Nggih kula kaya wong sunat yai alon-alon mlaku sak jangka leren, sak jangka leren. Berarti awakmu gak iso menikmati pemandangan omahku. Mboten yai, ya ngono ku Kang. Sugi-sugi yo. Tapi perkara donya aja dilebokno nang jero ati. Cukup cekelen nduk tangan. Sehingga kenikmatan dunia tidak mengganggumu hubunganmu dengan Allah. Konsentrasimu, awakmu mau lak tak kongkon nyekel gelas sing ono banyune gak oleh kocek. Podo konsentrasimu mung nyekel gelas gak oleh obah. Lah lek nduk tauhid konsentrasi atimu mung nang Allah. Sugi munduk mung cukup nduk tangan gak sampai nang jero ati karo akalmu. Nggih yai. Niki lho gambarane. Lek ati kok sampai mung tobikotun fi miratihi ngecap nduk jero dodo, melbu nduk jero dodo, jare wong Jawa jenenge kedonyan. Bahasane para ulama-ulama biyen hubbud dunya. Lek hubbud dunya kedonyan lah nduk kono ku sing garakno ati mboten mencorong gelap gulita senajan to salate bathuke sampai gosong gano cahayae senajan to wiritane sampai berjam-jam lek ati niku dibeki donya tidak begitu ada efek di dalam hatinya. Makanya didawuaken niku wau bagaimana seseorang hatinya bisa bersinar sementara persoalan duniawi masih menancap di dalam hati.